Huk ilahi ngawi genamastu menawa sidam. Ngawi genamastu silat mringgwang jagat karana siran tondo kawe sisaning bisana. Sora sinawung lawan mila pestu masih lestantun lampahing Buddha siratur tutur. Katelo tula-tulat mrelabden paradya menurut sutong umpama paraming Niskara karena gya tumiyeng jaman purwa. Wene suda traingkang dina madama pinardi tameng lalata mangga tekap wasalaning Gopita. Taun renggeng pralambang matumpa-tumpa marma panggung sang Murekata. Anggih negari pundita ingkang kaeku adi dasa purwa. Eka marang sawiji adil nuwih dasa 10 purwa marang wiwitan. Senadyan kathah titahing dewa ingkang sinungga ing pratiwi kinasonganing akasa kinapiting samudra Raja Samyanggana raras nanging datan kadya ingkang ginupiring dalu samangke yakti ingkang sinebat gumlaring padukuhan Karang Kadempel ya ing Karang Tumaritis ya ing Lapis Ireng pramila kinastan Karang Kadempel awit duka ingkang kasinungan bumi subur sugih uluwetu pala gumandul pala kasimpar pala kapendhem pala wija satemah gesangi jalma sadusun sinebat Karang Tumaritis karana keng toya pancuran kang tinalangan mijil saking sendang Myang Traga sinebat Lapis Ireng krana tengahing padukan tinangaran wit klampis ingkang cemeng kulusipun dasare papan miring winar Raden winangun padukuhan wijangang marga-marga manghayat minggahing gunung kanan kiringing marga kang katingal hamung gumlaring pasabenan dalah pategalan senadyan amung parigaga warijata sukanandi dudha ngasak Myang Randa menter parandene ketinggal sarwi nang semake panjenengan wis dukap panen wahing dami wis katon padha tumungkul kuning gumiring kadya kencana sinangling kati uping maruta lembak yayah ombahing samudra sinawung swaraning Narakisma kang samya anggusah getak peksi kaya gamelan kethok-kethok pyok surak kepyak kang tanpa gending aglaring pategalan datan kuciwa katingal jagung pohong lombok terong robyong-robyong kacang ijo royo-royo kuwi kepilih sak kendi-kendi katemping samirana gegodhongane katon ruwe-ruwe kaya ngampirake kang lagi lumaksana sangsaya hamewahi seming swasana garape ngamung kisma ngulah pasiten datan atilar wewaton ing kaendahan tuwin kesarasan saubenging saben wisma tinanduran sesekaran ingkang mawarni-warni indah lamun dinulu wangi lamun ginanda mawar melati ceprok piring arum dalu lunging gadung malengkung katiuping marutamanda saben wisma kandhanging Rajakaya tetela hamewahi endahing bali griya turta datan tilar wewatoning kasarasan ilining toya sendang tinalangan ajog ing pasiraman kakucahen ratas pasabinan jajan jangkep angrenggani endahing padukuhan peksi podang kumandang haliledang mencok pangi ketapang drekuku manggut-manggut ing duku peksi jalak lunjak-lunjak ajak-ajak marang peksi prenjak
kowe wis sajak kencan semayan marang peksi bayan bedet-bedet pating jarwit datan kantun peksi kang alit-alit bangsane pipit rang-urangan sedaya sami sigrak semarak kirang tanpa sumelang ing madare padukuhan wonten wisma adapur limasan sirap sepuh kanggo sirep singep kayu sengon rusak umur kebya gedhek linabur gamping lah sinantawa ingkang lenggah ing wisma karang kadempel tanasane muhung tetungguling padukan karang kadempel ya pamong ing para Pandhawa ya satriya tuhu bekti marang dharma yakti apa wangi Kyai Lurah Semar Nayantaka Badranaya Saronsari Dudha marang munung ya sang Jurudyah Pura Prasanta Janggan Semara Santa wong buka sampir buka jati ya sang Ismaya Semar tegese wis datan kasamaran saliring kahanan ingkang gumelar lan ingkang durung gumelar Nayantaka Naya ulat Antakapati yen menuju weteng atine ulate Semar kaya wong mati Badranaya Badra rembulan Naya ulat yen pinuju karenan penggalihe ulate Semar yayah wulan dadari Saronsari tegese sakpari polahe tansah neng semake Norasaru Malasari Dudha manang munung wujude Kyai Semar tansah ngewohake yen diarani lanang mongko kopek yen wadon kok rerawisan Jurudyah Punta Prasanta tegese pamonging para satriya kang anggaya kautaman Janggan Semara Santa dadi guruning saben wong kang gegulang tapa brata sabar lila legawa. Ismaya tegese minangka pepenget dumadining Ismaya do inguni saking ismuning cahya weninging gesang. Kyai Lurah Semar nindakake darmaning pamong awit dasar wibawa santosa wicaksana lan prasaja. Pramila datan momokal lamun Kyai Semar senadyan amung derajate ngaceplik nanging menang sinebat sang pamong agung sinuyudan dening para kawula turta cinaket dening Sri Naranada Persasa dewa pengawak menungsa kang umur dewa inggih sinebat pusaka bisa kandha jimat kang bisa ngucap sakti sinten ingkang cecaketan kalian Kyai Semar kinodrat kang lali dadi eling kang luput dadi bener. Nalika semana nujuri sajuga ing wanci enjang tabuh sadosa Kyai Semar kepareng lenggah ing griya ngajeng lenggah ing bangku panjang katinggal delek-delek datan mubah datan musik panyayah Tugu Sinokarto dadasa kala kagiate kalih dupi nampi rawuhipun Piyai Gung nenggih Nalendra ing Amarta Prabu Puntadewa ya Prabu Darma Kusuma ingkang sesarangan kalian nata ing Dwarawati Prabu Sri Bathara Kresna ugi datan kantun satriya ing Jodipati miwah satriya ing Madukara nggih Raden Harya Werkudara miwah Raden Harjuna ya Raden Janaka pramila daya-daya den acarani dadi mangkono pangontos marang indra ingkang dereng kababaring lesan Sritenon ing wase akan busana maneka warna
Puspiteng Udana Miang Pancerah Saroro Ranggeng maneh Narawata ana Obro Prabanyo kang sumirat Yaring deca lewat lereki lat sisiring dadet wimbo kekondom ingin katiuping sang mirana mandra sabaran mangambar gungas ngepeke madyaning paseakan tandya Blegagag ugag sadulita mulane kok prenjake padha ganter jagone padha tarung jebul karang kadempel kerawan para priyagung para her-her sinuwun ngamarta sasamunipun lenggah kanthi prayogi kula ngaturaken pambagya panakrami sami wilujeng sinuwun. Ya Kakang Semar, mundi pangestune Kakang Nayantaka praptakoning karang kadempel lulus raharja ora ana alangan suwiji apa. Mung wae salam taklimku katur Kakang Semar. Inggih syukur yen manggih wilujeng syukur. Lan jandika ngendika ngaturke salam taklim kula tampi nanging dawa sami-sami. Sinuwun Dwarawati ugi sami wilujeng to. Nyang sukma jagat majole nuwih. Ya pamujine Kakang Semar manggih basuki praptakoning karang kadempel kene Kakang Semar. Nggih, syukur menawi ngaten. Dipun prayogaken sinuwun, ya. Kaya wis ora kurang prayoga Kakang Semar. Semanten ugi Ndara Werkudara lan Ndara Janaka dipun skejakaken anggenipun pinarak lenggang ngeden. Wah, Yo Semar wis ora kaya kurang prayoga.
Iya Kakang Semar wis kaya ora kurang prayoga. Ah, nggih syukur menawi ngaten. Sinuwun. Persasat karang kadempel kados dene kejugrukan Wukir Sari kelepaning samudra madu. Inggih awit rawuhipun jangandika sedaya nanging kepareng kula lajeng cumadung dawuh wonten ligatos ingkang kados pundi dene sami kepareng rawuh wonten sudung kula mriki. Sun mongko yen kula waspadake kok semunipun nembe nandhang pepeteng niki wonten napa sinuwun wonten napa? Prayogi lajeng kababarna. Kakang Semar, aku kepareng matur nanging yen ana luputku sing gedhe pangapuramu ya Kakang Semar. Nggih. Ponto mangsirnake raos wigih ringa-ringa. Lan kula aturi radi majeng lenggahipun kersanipun kula saged mijang satala-tala anggen kula nampi pengendikane Jangandika sinuwun. Anjra ingkang puspita rup kasiriring samira nomre sekar kaduk ko ngas kadanyo maweh raras retnaning griya Kyai wis kundang kaloka ento negara Ngamarta munu bumi ingkang subur. Bumi ingkang loh jinawi ya merga sita ingkang subur kuwi temah dayani para kawula uripe sarwa kepenak. Adoh saka kasangsaran nanging Kakang kena ngapa ing ngri kalenggan iki malah tiba kosok balene. Ngamarta kang maune tentrem saiki malah dadi tintrim. Ngamarta ingkang kundang nanging saiki malah kebak penandang. Kakang Semar, mongko saperangan gedhe para warga Ngamarta kuwi uripe kanthi srana olah tetanen. Garap bumi, garuluku nandur pari palawija lan sak panunggalane. Ingkang dayane bisa murakapi tumrap bebrayan gung. Nanging Kakang Semar kalenggan iki Indraprastha kebaing reh priatinan penandang. Para among tani padha njerit reriyungan merga wis wola-wali gagar wigar anggone padha panen. Kyai Maragage paringa dawuh Pandhawa lan kawula Ngamarta kuwi sejatine duwe kaluputan apa Kakang Semar. Nggih. Pandhawaca anggen. Kula nampi pangendika paduka. Nanging mangke riyin nuwun sewu. Pandhawa niku rak nggih wonten sing momong to. Nggih menika Sinuwun Darawati kok boten nyuwun prisa dhateng Sinuwun Kresna. Kok malah lajeng pasrah dhateng kula. Niku napa boten klintu Sinuwun? Monggo Sinuwun Kresna niku nalendra ingkang titis sing pamawas Kakang Semar. Aja klero ing anarka kaya sing wis-wis.
Sayektine Natandrawati kalah pertitis kelawan Kakang Semar. Mula Kresna Nyai Puntos Kadang banjur lumarap ning Karang Kadempel iki supaya nyadong dawuh pengendikane Kakang Semar. Uga nyadong pitutur luhur ing pengajap. Bisa mbabar kanugrahan kang gedhe tumrap Pandhawa lan migunani kanggo bebrayan gung. Mula Kresna uga nyadong dawuh Kakang Semar. Wah, Semar, aku uga nyadong pangendikamu, Kakang Semar. Mara gage paring ngotot pitutur Kakang Semar. Nggih. Rahning kula dipercaya kula tak matur. Ketang lungsu kula badhe nderek udo panemu. Merga jane niki kula ibaratke kados dene suduk gunting tatu kalih krana menapa? Niki critane kula niku rak inggih gadah gegayuhan ajeng bangun desa. Tegese kula ajeng bangun wewengkon lan wewangunan sing wonten desa kula mriki. Lan kula pitados dika sedaya tartemtu ugi badhe paring pambiyantu lan nyengkuyung ning tumrap kula sing luwih wigati napa sing ajeng kula aturke niki mangke pengajap saged kinarya sangu supaya urip wonten ing Madyapada niki kebak katentreman ada seka memungsuhan lan tansah dicaketke dening sanak ruang mitra kawruh kersane rumaket leda seduluran madsinamadhan daya dinayan bantu binantu margi tumrap kula wong urip ning alam padang niki nek duwe mungsuh siji niku wis kakeyan nek duwe sedulur 1000 niku rasane nggih isih kurang mawon mila jandika sedaya rawuh wonten mriki menika malah kaleresan pamrih dimen saya caket kalih para kawula lan niki minangka tandha manunggaling kawula kelawan Gusti lire para pangarsa pangembating prajaya tansah migatekke para kawulane tegese sing dhuwur ngerti sing neng isor sing neng sing tengandhap nggih sami mestuti sing dadi dawuhe lan sing darbe panguwasa ya aja sewenang-wenang margi panguwasa niku mboten dinggih nguasani ning panguwasa niku dinggih ngayomi pun yen antaraning pangarsa lan kawula niku padha manunggal sayek saeka praya negara bakal dadi kuat lan sentosa niku sinuwun iya Kakang kabeh apa ingkang dadi dawuhe pengendikane Kakang Semar puntos sakadang pun tansah mestuti lan yen pancen Kakang Semar bakal bangun desa mesti wae puntos sekadang bakal sabiyantu Kakang Semar nadyan Kresna uga bakal mbiyantu Kakang Semar wah aja iki yen ana bot krepotane Werkudara uga saguh dadi tambak kanggo tombok nggih matur nuwun dene paduka sedaya kersa sabiyantu anggen kula badhe bangun wewengkon. Lah sakniki babagan pengendikan lan pepeteng Jawandika kala wau. Ngaten nggih sinuwun. Janipun kula sampun grahita. Kula pun krasa yen ngamarta sakniki benten kalian ngamarta sing biyen. Dan kathahipun menandang para kawula ingkang kasangsayan menika kala wau inggih awit saking kawontenanipun bumi ingkang boten kuawi lan boten purun babar dhateng wiji ngrembakaning tetanduran kangge srana sandang tedha tumrap sedaya para kawula tumrap sedaya para warga ing kukuhan negari Ngamarta temah bumine dadi cengkar lemahe dadi grasak para among tani nadyan padha tandur nanging nyatane gagar wigar burung kababar. Lah niki den. Niki sing kedah ditaliti merga kabeh mestine wonten sebab musababe. Sebabe apa Kakang Semar? Gage tuturana. Kula tak matur ning ampun kaget. Aduh kok sik keselambekan sik. Wis tuwa. Niku sedaya sebabe
Kalenggan iki Mbok Sri Kumaraning rejekine ku Kesah. Kesah nilar negari Ngamarta niku sinuwun ingkang jalari negari Ngamarta kebaing reh prihatin lan penandang. Pepunden Bathari Sri Kumaraning rejeki murca saka negara Ngamarta Kakang Semar. Nggih, menika leres. Sri lunga. Monggo Bathari Sri niku dadi simboling buga, dadi simboling kemakmuran. Iya Kakang. Banjur apa sebabe Bathari Sri murca? Lah niku. Mbok menawi para kawula Ngamarta sami kelepian anggenipun sami ngaturaken panuwun dhateng Gusti ingkang Maha Nasa lantaran Mbok Sri sing wis dadi sarana kamulyan lan murahing sandang pangan tumrap warga agung Ngamarta. Mongko biyen Ngamarta niku bumi sing subur, apa wae sing ditandur mesti dadi. Neng saiki malah dadi bumi sing cengkar grasak. Umpamane tetaneman ijo royo-royo, neng wancine panen mesti dipangan ama. Merga nggih niku wau. Para kawula kelepian boten migatosaken dhateng buminipun, mula ora mokal nek Mbok Sri Kumarane rejeki lajeng uncat. Ngaten nggih Den, ngaten. Bumi niku nadyan saben dina persasat didak-idak dening sadengah titah. Nanging bumi niku ugi dados sumber panguripan, murakapi sagung para titah. Kejaba bumi niki dadi papan panggonan lan ugi saben-saben ditanduri tetanduran ingkang migunani tumraping agesang. Nanging kala mangsane ingkang ngenggoni lan ingkang nandur malah lali Purwoduksina. Kelepian nggone duwe rasa syukur lan rasa panuwun marang Gusti kang peparing. Nah, mula yen bibar panen niku ora ketang mung pisungsung wujude sedekah bumi, niku ugi pinangka wujud rasa panuwun lan ujube rasa syukur. Umpamane yen pakaryaning miyasa mina utawa nelayan, ya kudu dipisungsung sedekah jaladri lan malih niki ugi kalebet tata cara tilarane para leluhur. Nuwun sewu lho niki. Babakan iki mboten ngrembug bab kapercayan lho. Ning niki ngrembak bab budaya. Lah budaya niku napa? Budaya niku angen-angen ingkang babar kaendahan lan katentreman. Mila ampun ngantos dipun westani yen sing jenenge adat tradisi budaya kayata sedekah bumi, sedekah jaladri. Nyadranan rasulan merti desa majemukan niku diarani milar saka wewalering agama. Niku mboten niku. Ingkang dipun tindakake niku sing beda niku ingkang dipun ditindakake. Ngibarate wong mlaku sing dijangkah padha ya mung dalane wae sing beda. Sepisan malih niki budaya adat tradisi tilaraning nenek moyang sing kudu dilestarekake. Syukur-syukur yen adat tradisi budaya ngaten niki diadani saben warsa. Lah niku sinuwun niku. Mula pun to mang titeni mawon. Yen para kawula Ngamarta niku sami ninggalke rasa syukur, rasa panuwun marang Gusti, ninggalke adat lan budaya pun mang titeni mawon. Ora suwe maneh jagat Ngamarta badhe kukut niki mangke sinuwun. Sigra-sigra yen permana kanca Sikra ngraketa nawang sesangka Kuyang lenggahing Sri Nalendra ambek marwa sing sam katriku ngulung angrempak Katri gumulung mangrempahing wadya Gurudha gurureh kagiri-giri Gurudha gurureh kagiri-giri gumregut magut mangajab. Aduh Kakang, banjur prayogane kepiye Kakang? Murih pepunden Mbok Sri Dewaning buka enggal kundur ing Ngamarta. Ya Kakang Semar. Mongso borong iguh pertikele Kakang Semar. Wah, Semar.
piye supayane mbok sringgal bali. Pun sinuwun. Sawetawis ngandika sedaya kula aturi lenggah rumiyin wonten bangkeran mriku. Mangke sedaya kula ingkang badhe budidaya mrih kunduring Betari Sri. Nanging sedaya mawon kula aturi suminggah rumiyin margi sajake niki karang kadempel lajeng wonten dayoh niki. Yen ngandika niki sami lenggah wonten mriki mangke ndak malah gelo penggalih dayoh niki mangke. Iya Kakang. Aku tak nunut nulunggan ana mburi Kang. Nggih, monggo sami suminggah rumiyin slada teka niki dayohe. Bareng sinuwun Ngamarta, sinuwun Darawati do mesanggrah. Gareng Petruk Bagong mau kok do ora melu sowan dadi siji ning kene iki do ngopo? Lah nggih, Pak. Nek kula apa jenengane nek kula terus Petruk kalih Bagong niki wau melu sowan dadi siji teng mriki mangke ndak malah ganggu leda rembugan. Soale apa meneh ana Bagong nika, Pak. Wah nika nek ganggu jane ngedap-ngedapi. Saya meneh iki mau ana seneke engko Bagong sing nyolongi senek senengane. Munggah panggung sangu telu ngono kuwi. Wis kulino nek Bagong kuwi. Mulane niki wau terus do trima ning jaba, Pak. Ya apik kuwi apik. Apik ngono kuwi. Lah ning anu, Pak, apa jenengane? Niki wau kula teng Jawi niku weruh Pendhita Durna kalih Patih Sengkuni kados ajeng rawuh mriki. Lah, rak tenan to. Ana dayoh tenan. Tenang, Pak, santai-santai. Tenangkan pikiran, hati, harap tenang. Rada mencicil sithik tak dumake, Pak, santai. Langsung tak sepak engko Pak saka mburi, Pak. Santai wae, Pak. Ya mengko dhisik. Sabar. Mula kowe saiki do pindah linggo ning mburi kene. Iki sajake daya wis arep teka. Ya siap aku tak pindah ning mburimu kono, Pak.
Sinongwati Sinongwati jagat kinari amuk mbak lumembak ombak ing samudra ae ana bale lumo tambah kanggeng aito denceng-dencengan blagagag ugag-ugag satulita mal mulane kok tapirku udah muni-muni trenggilengku udah pencolat-pencolat mulane kok kucingku udah bermain-main ngerti-ngerti sudongku kerawan piyai loro mangke riyin Begawan Durna saha Rekyana Patih Harya Sengkuni sasampunipun lenggah kanthi skeca sarawujeng andika kula ngaturaken pambagya panakrami sami wilujeng rawuh mriki lole kadang blagudun maluke bal samarante hawalah alas dadi wana dadi alas dadi wana dadi alas Krendayana terus dadi perumahan ya Kakang Semar ya pamojene Kakang Badranaya slamet prapta kene ya Kakang ya praptaku ya ora ana alangan suwiji apa nggih syukur menawi ngaten dipun pagahaken lenggahipun ya nadyan jane iki ora kepenak ning ya kudu tak penak-penake mergo aku ki pendhitaning ratu kulino lungguh ning kursi sofa kursi sing ana gabuse sing ana empuk-empuke lah kok barang tekan kene mung dilungguhke ning lincak wis jebol separo ngene iki iki marake gejepit nggih saonten nih. Semar kowe iki dadi punakawane Pandhawa. Ning seprana-seprene kok ya mung ngajek wae. Nyatane omahmu ya isih kaya ngene iki wujute. Payonmu ya mung saka blarak. Lemah kene iki barang iki. Mesana iki jobe ning iki lemah. Ngono wae mung gur dikeramik siji. Nggo nyetandarke sepeda listrik. Nggih kuwate namung tumbas setunggale. Semar. Mulai ya di ngapuraken sendalku kepeksa kudu tanggo, mengko ndak masuk angin. Mergo ora kulino kena lemah. Ora kulino. Nggih mboten napa-napa. Truk, teko-teko wis legi to kae. Nak tendange wae apa? Engko sik. Urung dadi perkara e. Lah iya ana. Nek yo ora usah golek perkara nek iso. Ana aku ora golek perkara iki mengko ora lanjut lakone, Truk. Oh iya. Kandhane kok kowe iki wah bodoh banget kowe iki, Truk. Iki nek ora ana perkara ku lakone ora diteruske. Kok yo bar gara-gara bar limbukan ming mumet sirahe. Tak kandhani. Ya engko mengko sik. Nggih. Pun kajeng. Pancen kahanan kula nggih ngaten niki pakahanan kula niku. Nggih jupin meng setunggal ngaten niki kahanan kula. Neng kula nggih mboten nate ngresula, sing penting Bagas Waras. Lah arep Bagas Waras kepiye? Kepiye leh arep Bagas Waras nek kaya ngene iki?
Lah arep sehat kepiye? Omahmu wae ora pokro. Reget pelataranmu ya jembrong kaya ngono kuwi. Ngono wae. Kowe kok ya betah dadi punakawane para Pandhawa. Lah nek sekirane Pandhawa ki ora kuat bayar kowe, omong karo aku, omong. Omong karo aku mumpung bareng entuk amplopan. Nggih, pun sak kersane sampean, sak kersane sampean. Lah niki jane wonten wigati napa? Wonten wigati napa? Ngene Semar. Aku ya selawur ora betah kesuwen ana kene. Bakune ora takon ning Karang Kadempel kene mung pundi gawe anak Prabu Duryudana. Reneng saiki negara Ngastina lagi ketaman pageblok Mayangkara sing lagi larang apa jenenge? Nek larang sandang ki ora. Merga negara Ngastina kuwi negara sing sugih. Negara sing sugih blegedu nyatane wae. Glodelaken panganggonku sarwa emas. Glodelaken ki ali-aliku mas lho. Emas iki. Ya nggih. Untuk apa? Iki wis tak ganti perak karo emas kabeh. Ora mungkin growong. Nggih. Terus mbah jalarane iki apa? Kok dadi negara Ngastina iki kawulane akeh lelara, akeh rajapati bebasane sok lara sore tumekaning pati. Monggo pirang-pirang budidaya wis ditindakake, kelebune bali para pinter, para wikuwinasis supaya ngusadani rengkane praja. Parandene ora mendhaneng malah saya ngrebda. Lah, banjur anak Prabu Duryudana nampa wangsiting dewa. Negara Ngastina bakal uwal saka penandang waton ora ketang mung sedhela kudu mboyong Semar ning negara Ngastina. Nah, tekaku ana kene iki kedawan supaya mboyong Semar. Nek jane aku ora percaya karo keluwane Semar ki apa ora percaya aku. Nek gandeng aku ki mung sademo didhawuhi, anane ya mung mangkat ngono wae. Wis ngono kuwi. Mula ayo saiki gelem tak boyong nang negara Ngastina. Terus mulai sampun teng negara Ngastina niku pripun? Ya kudu gelem diboyong nang negara Ngastina. Gelem ora gelem kudu gelem. Iya Kakang Semar kuwi bener. Aku pinangka dadi seksi tama yen Kakang Durna iki kedawan supaya mboyong Kakang Semar. Mula yen pancen Kakang Semar ora kersa diboyong wis to. Arep ngarani bebana apa aja sumelang. Aja sumelang. Mesti bakal dituruti klebu anak-anakmu mengko ya bakal dimulyake. Semareka ten prayetna samulire seka bali kilar-kilar semedi ing tengah latar. Oh nggih. Kula jane mboten kawratan yen ajeng diboyong ten Ngastina. Neng ampun sakniki. Margi niki kula tasih wonten ayahan. Minjang yen pun rampung ayahan kula purun diboyong. Lah terus rampunge kapan? Ayahanmu kuwi kok sajae penting. Nggih udakara setengah tahun. Munggahe nggih setahun malih. Setengah tahun munggahe sataun meneh. Gampange kowe mung arep nampik Semar. Kowe iki mung arep diboyong dimulyakake kowe kok ora gelem. Mbok kowe iki ngrumangsane kowe iki mung punakawane Pandhawa wae. Ning tekan seprene kowe tetep melarat. Kowe mung ajeg dadi batur gedibal 17. Lah mung arep dimulyakake wae kok ora gelem gleleng. Angkuh kowe Semar. Lan meneh Semar. Mau ngarep aku kandha. Nek jane aku ora percaya karo Semar, aku jane suthik teko ing panggonanmu kene. Nek gandeng aku kadhawuhan anak Prabu Duryudana, kepeksa aku kudu menyang. Mula Semar tak bujuk srana alus ora gelem apa kepeksa aku kudu nganggo srana sing kasar. Kersane sampeyan niku pripun? Kalau sawangen. Aku rene iki nganti wadya bolos gelar papan kanthi sikep begawane ngayuda. Mula nek kowe wangkal wangkot ora gelem tak boyong, Karang Kadempel bakal tak dadekke Karang Abang, bakal tak obong. Tak kurang ajar tenan to.
Bagong arep ngopo Bagong? Sik meneng ae, Pak. Nek arep metenteng ki lungguh ngisor iki mambu banget iki. Sorry. Wis tak gosok mongko mau. Mbah. Mbah Drono. Sampeyan duwe dalan kacang ki mbok ditata. Loh, Bagong iki. Ngarep ngopo? Apa? Wah, kae perkara ki Bagong nasu tenan. Wis kowe menengo. Menengo apa melu tak antemi lho kowe, Truk. Ya tak meneng aku tak meneng. Bagong kowe aja melu-melu perkara iki. Ha melu wae aku anake Semar padake. Melu wae niki rombongan padake. Sampeyan ning suwe-suwe iki yo gawe kemropok. Gawe kemropok kepiye? Sampeyan dapukane apa ning ngesina? Sampeyan dapukane napa teng ngesina tak kula tak takon. Genah aku dadi pujanganing kraton wis dadi pendhitaning ratu. Lah kene dadi pendhita. Jare pendhita ki ngepun barang sing nyata, jare pendhita ki dipundi lan ditata. Dipundi ilmu batine, ditata solah bawane. Nek kok cangkemmu elek. Lah kok malah nyangkem-nyangkemke karo aku. Ha mbok ben ngopo? Atos padha atose, Mas. Ukus ke limut sisan man kowe. Nyatane ya elek tenan omong ra diatur. Perkara kowe ngelelek bapak, ngonake bapak wong melarat, aku ki ra apa-apa. Mergane iki melarat tenan. Neng bareng kowe muni ngemengke karo bapak, kowe muni bapak mung batur ketimbal 17 lara. Sakit hati. Lara atiku tak kandhane. Kowe padha karo wis ngemengke bapak, wis ngenyak-enyak bapak. Bagong ora trimo perkara bapak melarat ya wis ben. Wong mangan ya ora njaluk kowe. Tur bapak urip ngene iki ya ikhlas wis nrimo apa anane. Tetep bersyukur tak kandhane. Mergo piye wae hasil sing halal saka jerih payahe bapak dhewe. Neng bareng kowe. Kowe nglereng kowe umuk mergo sugih bandamu pirang-pirang. Neng kuwi hasil saka leh muni duwite rakyat ya apa ora? Ngaku apa ora kowe? Padahal kene ora ngerti. Janjane arep gawe WC umum sprene ora dadi. Janjane arep nukokke mobil nggo desa, sprene didol. Sing ngene barang kuwi ya kuwi, tukang korupsi. Ngono kok ngonekke bapak mung batur getimbal 17. Mau umpama ditelusur ditimbang ngono Semar ki karo Dura derajate dhuwur bapak. Ora coba bapak ki sapa? Bapakmu genah ming Semar, genah wong melarat, genah wong keserakat. Lah kuwi lak tata gelar, Mas. Ning batin jane bapak ki dewa. Dewa apa? Dewa kok bentuke kaya Vespa. Kowe lah ngayal. Kowe tak kandhani ya kowe ya. Bapak jaman isih enom ki jenenge Sang Hyang Wasita. Sapa, Gong? Sang Hyang Wasita. Ismaya. Ismaya. Sang Hyang Ismaya kandhane. Lah, Sang Hyang Ismaya iki tunggale telu. Nomor 1 Sang Hyang Tejamaya, ya Taga kae. Nomor 2 Sang Hyang Ismaya, terus nomor 3 Hyang Manikmaya ya Bathara Guru kae. Dadi aku ki isih ponakane. Aku nek nyeluk Bathara Guru kae isih om nak kandhani. Lek kowe iki sapa? Kowe iki sapa? Dhuwur aku derajate karo kowe iki. Wah aku nek dina Minggu leh ku plesir ning kayangan padake. Kene iki bakar sate ning Kawah Candra dimuka lak kandhane. Padake. Ah barang kowe Durna ki sapa? Durna ki sapa? Durna ki jaman nom jenenge Bambang Kumbayana. Biyen kowe bagus. Neng merga saka pokalmu dadi elek kaya ngono. Kuwi merga dipoteng-poteng karo Patih Gandamana. Klebu sengkune kuwi ya bagus kuwi biyen. Neng merga saka unine, merga nek muni elek. Sorry sih, aku ki lagi sakit ya iki. Merga saka unine elek kuwi ya melu dipoteng-poteng karo Patih Gandamana. Ya apa ora? Ora wae. Ngapa kowe? Mulai ya tekan saiki Durna karo Sengkuni iki mung dadi provokator. Kaya ngono kok nyepelekke bapak melarat mung batur getimbal 17. Bagong sing ora trima. Aku ki sayang karo bapak masuk angin tak kroki. Tak kroki wae nggo pacul. Piye?
Lah kok kuwi bapak ki dijegoke kirek. Bol kirekku. Dadi ya meng tak nang kowe wae. Mula nek kowe sumbar nek kowe ngelek-elek bapak Bagong sing ora trima luwe-luwe kowe sumbar nek karang kadempel arep tok obong. Bagong sing arep belane. Ayo, mun ya kowe saiki dur. Mun ya. Wani suwe nguneke bapak meneh tak laban cangkemmu. Yen ngono kowe wani, arep wani karo Pendhita Durna. Mongko aku rene ngerit wadya bolos gelar sepapan. Halo. Coba deloken. Piye? Ambemu apa piye? Apa dikira Bagong ki wedi? Sing tok ndel-ndelke mesti Kurawa. Kurawa ki mung rombongan apa? Rombongan beborosi. Rombongan marake ora marasi do marake sugih. Rombongan ngurang-urangi kuwi. Ngono kok arep tok ndel-ndelke. Bagong ki anak Semar ora bakal wedi. Arep kowe ngerit wadyabala arep kowe nggawa Kurawa. Bagong ora bakal gigrek. Kene tak babatane wadyabalamu. Robo kuwi Durna karo Sengkuriya. Ketoke nututi rono Mu bengok, Pak. Mendarani ngoyak. Ya. Anak ragil sing iso gawe bombong. Kowe pancen anak sing tanggap karo wong tuwa. Ngerti nek bapakne arep diajak patine njur tok belani gawe marem. Lah nek ngono Bagong iki mengko sing sago arep ngundurke Kurawa. Bagong sing arep wani mungsuh karo Kurawa. Ngono to, Le? Sing ngomong nek aku wani sapa? Aku ki ya mung seneng gawe perkara. Ora wani aku ki sing ngomong aku arep maju ki ya sapa? Alihmu mencak-mencak lemu nesu-nesuke mau nggo apa? Lah aku ki ya mung nantangke, Ji. Nantangke sapa? Lah kowe ki ngapa yan kowe ki? Ora usah komen to, kowe ki anak Semar. Anak Semar ki ora mung Bagong. Kowe nang kene ki ya kon nyambut gawe. Ora mung turu-turu wae, nang tenang, santai. Iki aku mau ya weruh Ndara Setya ki Anoman iki mau ya ketok suwan mrene. Ana Anoman po? Ana. Utang karo aku kae. Piro? 850. Kontene wae kon mlunasi. Wis gampang nek kowe iki. Nah mumpung dotongan kene kuwi do kok nyambut gawe. Karo utang 2 juta lho, Gong. Ngopo? Heeh. Wong edan ngedapi-dapi le utang. Ora apa-apa, aku wong ikhlas kok. Ya aja 2 juta akeh, Truk. Akeh 2 juta ki wadake. Mengko sing do tumandang men Anoman kuwi. Engko Ndara Setya karo Anoman maju perang ngadepi Kurawa. Nah, awake dhewe bagian nonton. Oh, lah jebul iki mung nantangke to. Lah genahe aku ki nantangke. Heeh. Ngono kok le nesu-nesu le mencak-mencak kaya ya-ya iki. Gareng Petruk Bagong. Mangsa borong leh muda ngundurke Pendhita Durna patih Sengkuni lan Kurawa. Sing baku para kawula karang kadempel aja nganti kasempya ing aradan. Nggih, sendika Pak. Sendika, Pak. Sendika Pak aman. Terus niki kersane Bapak dos pundi? Nek cara ratu mono ingsun arep kundur kedatun. Piye? Ku arep mulih mlebu omah. Heeh. Aku arep nemoni ndara-ndaraku sing do lungguh ning buri kae. Oh nggih. Terus kersane Bapak diringi napa? Diringi rock, lagu rock. Sing tenan lho, Pak. Ora. Aku iring ana nganggo apa jenengane? Santi Mulya. Santi Mulya, Pak. Heeh. Kuwi kepiye kuwi? Kowe iki apa ya, Pak? Santi Mulya. Oh, nggih. Para kanca-kanca, pengrawit karang kadempel menika Bapak nyuwun dipun iringi Santi Mulya.
Monggo, monggo, monggo. Buka buneng, Mas. Buka buneng.
Gus Ndara Antasena Ndara Gatotkaca Ndara Antarja. Kula jan ngaturke panuwun matur nuwun sanget niki. Dene ndika sedaya kersa rawuh wonten Karang Kadempel sajake badhe paring pambiyantu nggih. Ha, Petruk. Kakekne Semar bakal mbangun desa mongko iki para pepunden Pandhawa padha lenggah ana kene. Uga bakal padha sabiyantu dadi para putra kudu melu sabiyantu. Ya, Petruk. Wis salumrahe to para putra Pandhawa uga padha sabiyantu ngelingi kabeh lelabuhane Yai Semar tumraping negara Ngamarta. Ya Punakawan. Aja sumelang kabeh para putra mesti melu ngenteng-entengi bot kerepotane Yai Semar. Waduh matur sembah nuwun sanget. Lajeng kersanipun pripun? Petruk, ya mung ngene. Gegayuhan utama iki wis tak mestine ana pacobane. Mula aku sak sedulur mapan ana kene iki sing baku njaga keslametane Kyai Semar lan kahanan Karang Kadempel. Neng, kowe kabeh ya sing kudu prayitna ati-ati merga saka pandugaku iki mengko bakal ana wujudan sing ora kasat mata. Lho. Ana barang sing ora kasat mata niku pripun, Den? Ya mengkono. Mula Kakang Gatot Kakang Antarja iki ya sing do prayitna waspada tenan lho. Merga iki pancen arep ana laku dom sumuruping banyu kang sumedya mbuthek banyu bening. Klebu Gareng Petruk Bagong iki ya sing do prayitna tenan nggih, Gus. Gong, hati-hati lho, Gong. Heeh. Nyambut gawe ning aja nganti ngalamun. Aja nganti suwung jagatmu iki. Pokoke aku ora tau ngalamun kok. Sorote pandam sumula amadangi pasarean nanging wadana remu-remu kalingan hang-hangang sang tiah manangkung sumungkem guling sang kakung rerepa baboe mandeman peraten tek branto kula ngadah ronte oladala Arcaka blae-bles lanat padha jek-jekan mundi dawe pukulun pandya Betari Durga. Aku sak kanca supaya mapan ana ing Karang Kadempel kene. Nanging supaya padha laku panglimunan pamriye sing mapan ana kene aja nganti padha ngerti. Walah dalah. Ya iki para putra Pandhawa malah padha mlumpuk ana kene. Padha jagongan ya tak kiri godane aku mancing ana awake Antarja iki. Loh, kowe lah, kae ngomong ae. Waduh. Rewone iki, Den. Gus Ndara Antasena. Niki wau pripun kok Ndara Antarja ngerti-ngerti nglarak Ndara Werkudara? Ndara Werkudara Ndara Gatotkaca. Kanthi kleru. Alon-alon, Tru. Heeh. Aku ki panik kaget Gong. Gek nika sajake dijempalani terus. Lah aku morak ya wis kandha. Heeh. Sing do ati-ati tenan ora kena do ngalamun. Lah Kakang Antarja kae mbok menawa mau ki terus ngalamun. Sajake padu karo sing wedok sing nang omahe terus njuk ngalamun kakean pikiran. Terus kesurupan barang sing ora ketok njur ngerti-ngerti ngajar karo Kakang Gatot. Wah. Gong hati-hati lho, Gong. Heeh, aku ngati-ati nang aku ki. Lah terus niki pripun niki, Den? Ayo wis kae ditututi.
Gatotkaca. Sejatine aku sengit karo kowe wis kawit biyen. Merga padha-padha anawar kudara nanging kowe sing ditresnani. Kudune sing ditresnani ki Antarja, merga aku ki anak mbarep. Mula aku sengit tenan karo kowe pantes ya mung kudu tak ajar kaya ngene iki ayo. Nek pancen kowe digdaya tangiya Gatotkaca. Kakang Antarja kae kasrupan barang sing ora ketok. Mula terus tegel ngajar karo Kakang Gatot nganti semaput kaya ngene iki. Wah. Lah niki terus pripun iki, Den? Saya santai wae. Menengo wae tak tetesane nganggo sungutku tangiya, Kang. Pun Kakang iki mau kena ngopo ngerti-ngerti kok diajar karo Kakang Antarja. Ayo merga Kakang Antarja iki mau kelebon barang sing ora ketok, mula banjur tega njembalani Kakang Gatot. Wis saiki ngene, Kakang Gatot kuwi duwe daya piandel ya kuwi suket Kalanjana Siti. Wateken niku. Kuwi wateken. Ben sawara sing ngeslupi Kakang Antarja kae wis engko nek weruh Kakang Antarja kae genti ajaran wae ya Dimas mati dening aku kowe. Antarja to ajar nganti aku bisa metu saka awake Antarja. Ayo apa kowe weruh karo aku, weruh nyoh Taparana. Wah, aku kira iso weruh kowe.
Wis, Truk. Saka wengiraku iki buta-buta kae mesti do mlayu. Wedi karo awake dhewe ning awake dhewe tetep kudu waspada. Tetep kudu hati-hati wis. Tetep kudu njaga karang kadempel. Sinambi nunggu dawuh iki Asman karo para pepundhen Pandhawa nggih. Meh rahina sumubang iwang haruna katinetraning anggarapuh sabdaning kukila engganegara saketer kene tunga engkong ler sing bene wanca toking ayam wono Ilahing Semar ulun pasang pambagya padha kanthi raharja inggih pangestunipun ulun padha nang wilujeng sowan kula babekti kula kunjuk pukulun ya wis ulun tampa karya bombong ing tas ulun banjur apa karyanira marak ana ngabiyantara ulun kekilapanipun menapa temtu paduka pukulun sampun prisa dhateng mubah musik legetaning manah kula adile pitakon kuwi mung diwangsuli mula nganggo sajarwa dhisik nggih kula tak matur pukulun kula niku ditangisi momongan kula para Pandhawa bilih Bathari Sri Dewaning Boga niku murca monggo kula ngertos yen Bathari Sri niku pancen paduka timbali dipun kersakaken sawetawis mapan wonten Ngundarandir Bawana mriki. Lah niku jane ingkang dipun kersakaken kados pundi ulun Semar? Bathari Sri ulun timbali ulun kersake sawetara mapan ana ing kayangan ulun iki
Saektine ulun mung kepengin ngelingake marang para pendholan kawula Ngamarta murih aja nganti singlar ing sesanggeman, aja nganti lali marang bumine. Bumi kang saben-saben wis paring nikmatmu pangat, wis samestine kudu dijaga. Merga kasunyatane bumi iku uga kalebu sumber panguripan. Mula kudu ngaturke rasa syukur marang Gusti ingkang Maha Agung ketang amung sarwa prasaja para kawula aja nganti lali nggone padha ngadani sedekah bumi. Pinangka tandha rasa syukur lan rasa matur nuwun marang bumi kang wis bisa paring sumber panguripan lumantar wuru wetu. Iku Semar. Inggih. Niku sedaya nggih pun kula aturke kok. Lah yen ngaten sapunika kula lajeng nyuwun supados Bathari Sri. Kula nyuwun supados Bathari Sri menika enggal kundur dhateng negari Ngamarta. Slamesaken dhateng para kawula negari Ngamarta, utamane para among tani. Murih saged kinayoman dening Bathari Sri ya Semar. Kaya wis cukup nggon ulun nyoba marang para Pandhawa, Bathari Sri samengko tumuli ulun dawuhi supaya mudhun marca padha maneh ngemongi para pendholan para kawula Ngamarta Semar. Permara reh manguswa yo ngambrang ati karunaning kaswase aning marga lakon dosang kondo astrat mojo leng lalu hangulati matur sembah nuwun kulun dene sampun minangani panyuwun kula sedaya dawuh paduka kulun badhe kula estakaken nanging lajeng babagan anggen kula badhe mbangun desa babar pisan kula nyuwun dipun ayomi kulun ayo Semelang Semar kulun mesti bakal njangkung lan paring sarana marang gegayuhan kita nggone mbangun Karang Kadempel malah babar pisan ulun uga paring wahyu katentreman kanggo jeneng kita lan para Pandhawa mudhune para kawula Ngamarta. Nggih matur sembah nuwun kulun. Dados niki lakone saged kangge lampahan tumuruning wahyu katentreman. Iya Semar mangkono. Salakon iso 3-3 lakon. Kang saka iku bebarengan Bathari Sri supaya mulih ning Ngamarta babar pisan tanpa ana sarana kekuatan kanggo mbangun desa. Uga wahyu katentreman tumuli tanpa ana Semar. Inggih matur sembah nuwun kulun. Sakundur musaka kayangan katon iki pukulan Bathari Sri uga wis kundur ning negara Ngamarta. Nggih sampun. Sampun Sri pun mulih. Pun mulih teng negara Ngamarta. Aduh Kakang Semar.
Matur nuwun banget ya Kakang Semar. Nggih. Malah kejawa kula diparingi sarana kangge bangun desa, ning ugi malah diparingi wahyu katentreman. Ning ampun kaget. Yen niki kadose wonten pacoban malih. Iki Petruk mlayu-mlayu ki ana ngopo kena ngopo. Matur-matur ngersani Bapak. Saha ndara-ndara kula. Ndara bayi ndara. Salebetipun panjenengan sami rembagan jawi geger tenan niki amargi Karang Kadempel kedatengan sapa jenenge? Sapa jenenge? Waduh. Kedatengan Bungke. Monggo kowe ora digendari meneh. Monggo kowe kuwalat. Aku ki lali je, Pak. Kedatengan sapa jenenge? Bathara Kala. Para putra-putra ki mboten wonten ingkang wani methuke. Lah kok ana-ana wae Bathara Kala rene iki ngopo? Sumbar. Sing disumbari ndara-ndara kula Pandhawa. Yen Pandhawa badhe dipun mangsa krana niku jare dadi Sukerta. Wah, tak jakae. Gedhe dhuwur Werkudara iki ya ayo Bathara Kala sumbar ya endi kadang-kadangmu kon tekan kene tak pangane sebabe kowe kuwi para Pandhawa isih mlebu dadi wong Sukerta. Wah mara kage Werkudara panganen Werkudara nek ora tak dupani sik gaglak limpamu. Waduh. Oh, apa? Wah. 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 Wah, ayo. Wah.
Iki pambayune para Pandhawa Prabu Puntadewa. Punta dulur-dulurmu adi-adimu wis tak pangan manjing ana wadukku. Kowe kok malah kaya pasrah arep tak pangan apa kowe ora wedi? Bathara Kala. Pati uripku iki tak pasrah ana ngersane Hyangmu Agung. Nang yen Bathara Kala dadi jalaran patiku monggo kakean wus untal malang kowe. Waduh. Waduh. Waduh mati aku. Waduh. Waduh ati awerku Dara Janaka kembar. Tak pangan kaya gampang wae manjing ana wadukku. Neng bareng Puntadewa tak pangan mung mandheg ana telak. Kok malah kelegen aku iki waduh. Tak ulu ya ora iso. Tak lepeh wis kulino. Aduh ora iso yan. Aduh piye iki lara kabeh awakku. Aduh mati aku. Aduh Yai Semar, aku tulung ana aku nyuwun ngapura. Aku kesiku dening Kang Murbeng dumadi. Dene aku wis mangan para Wendawerku Dara Janaka lan kembar wis kalu mlebu ana wetengku. Mung kari siji Puntadewa rekane arep tak untal. Neng malah mandheg ana gulu aku dadi kelegen iki waduh tak ulu ya ora iso. Tak lepeh ya ora iso aduh aku tulung ana Kyai. Kowe njaluk ngapura ki merga kowe wis ketaman to. Ya kaya ngono kuwi oleh-olehane wong murka ki kala. Oh sik Kyai aku ki jane mangan rak ya ora luput to. Ora luput piye? Dadi omongo dasarmu ki apa kowe iso muni ora luput ki dasarmu apa? Sing tak pangan ki Pandhawa. Monggo Pandhawa kuwi Sukerta. Pandhawa kok tok anggap Sukerta ki dasarmu ki ya apa? Merga kuwi wong lima lanang kabeh, tur tunggale kabeh. Nek kowe iki durung ngerti iki takon. Merga ngertine iki ya karo takon, dadine karo tiru-tiru, apike karo tumandang. Mula kowe kelelegen merga lehmu mangan ki kleru. Rumangsamu Pandhawa ki Sukerta. Kowe tak kandhani ya. Sing diarani Pandhawa Sukerta ki ngene. Umpamane aku duwe bojo, banjur duwe anak cacah 5 lanang kabeh. Kuwi diarani Sukerta. Lah yen Pandhawa Puntawerku Dara Janaka kembar kae dudu Sukerta. Merga kae mbokne ki loro. Goblokmu ki ngethek.
Puntadewa Werkudara Janaka ki anake Kunthi. Nek nang kula Sedewa ki anake Madrim. Kok terus tok arane Pandhawa Lima Sukerta ki? Jane utekmu ning dengkul ye. Mula kowe nganti kelelegan ki merga kowe iki ngawur. Ngerti nek ri kok mbok untal la iya lara. Aduh mati aku. Aduh, Kyai aku luput aku tulungono. Kala kowe mbiyen tau dielingi karo bapakmu ya Bathara Guru to? Kowe kena mangan Sukerta nanging wanti-wanti sapa sing iso maca tulisan ana ing bathukmu, sing ana telakmu, sing ana dadamu, sing ana gigirmu kuwi Singkirana. Ya apa ora? Ya, Yai. Yen ngono aku nyuwun tulung mbok wedharke lan mbok wacake babar pisan, Yai. Wacake piye? Tulisan sing ana bathukmu, sing ana telakmu, dadamu, gigirmu kuwi mbiyen wis tau diwacake karo Ki Dalang Kandabana to. Kala. Kowe ngerti ora nek ruwatan kiragate akeh? Ngerti apa ora? Merga ruwatan ki ya sajene akeh tenan. Waduh. Lah terus lek kelegen iki kepiye? Lan Pandhawa pisane metu saka wadukku piye, Kyai? Wis kowe cukup tak wacake caraka balik wae. Kowe mari lek legen Pandhawa ya wutuh bali meneh. Wis tak wacake caraka balik ya. Ngatha Bagamanyaya Jada Palawa Satada Karacanaha. Aduh Kyai. Piye rasamu saiki? Bareng Pandhawa wis mbok lepeh kepiye saiki? Ya kepenak rasane. Aduh Kyai aku wis kapok tenan. Ora arep mangan Pandhawa sepisan maneh. Aku nyuwun ngapura ya Kyai. Wis aku tak bali ya Kyai ya. Wis kono bali janji baleni meneh aja takon dosa. Durga tenan apa ora? Mesti kala ki ditumbani karo tuwekane. Iya ora? Durga karone iki kowe iki ya ngopo saben-saben aku duwe gegayuhan kok mesti tok ganggu? Meri kowe srik karo aku. Ayo bali. Ayo bali. Batu, Bang. Emah aku nek ngono kuwi emah. Batu, Bang. Emah aku emah lho aku. Batu, Bang. Emah Kakang Suman. Kowe gaweane senengane iki ganggu. Ganggu leku duwe gawe. Senengane. Kowe gelem bali apa ora? Ayo bali, timbangane tak. Batu, Bang. Mau jijik aku jijik. Timbangane tak.
Tobat kurang ajar kabeh. Apa ya iki ya? Apa ya? Gong, kowe le mudut ki piye ana bakone nggon lambe iki? Tobat megah aku, megah. Ayo bali mulih. Mulih, wadya balamu dijak bali kabeh. Tobat megah, aku nek ngene iki carane megah. Monggo aku diseneni. Diseneni karo Simak. Gak aku nek kaya wong nyegat meneh. Kon jegal. Gak aku. Janji wani ganggu gaweanku, wani ganggu bendaraku Pandhawa. Wani ganggu wong-wong dulur-dulurku sing lenggah ana padukuan 13 Malangan Sri Gading kene iki. Masih berani? Aja takon dosa kowe Durga, aja takon dosa. Inggih, aku tak bali njaluk pamit. Di Semar ning kene. Loh, mati ya. Waduh. Udara. Bagong. Bagong arep ndi ben ora tancep kayon. Sesuwe wektune iki. Bali rene. Digawa mulih rene. Kowe ngopo ya, Gong? Mbok diresiki isih jijiki. Gong, gong aku. Wah, wegah aku, Gong. Iki lho, ayo to, nyo. Wah, gong. Tak pacul lho kowe. Tak pacul perkara lho iki. Oh, perkara aku karo bojoku ndak. Gong, aku, Gong. Ora guyon sik tak rau. Oh, sik. Ngono lah apik, Gong. Heeh ya. Wis meneng wae kowe. Oke, tak meneng aku. Hau. Punten. Niki lampane pun paripurna. Sing disuwun saged ambabar kanugrahan agung utaminipun dhateng warga ing padukuan 13 Malangan Sri Gading kene mriki mugi tansah jinangkung binerkahan Gusti tansah pinaringan kabagas warasan lumintu rejekinipun rahayu dara.